Kasinggihan dawuh armangsa marem jroning atiku dina iki. Sakwise aku weruh nglareng para saka guru lan kawulaku taksih sing padha ngebaki ana ing pendopo. Sadurunge aku miji lan sijine pangestuku ditambani te. Duh Kanjeng sesembahanku. Sedaya menika sampun kula tampi. Handadosaken pingahipun manah. Ning boten supe kula ngaturaken sembah pujuk. Tak tampa gebungah atiku diprayogakno anggonmu lungguh. Wis tak akan dawuh. Sandalawe. Kewajibanmu dina iki kepiye? Wajibku anggone ngladeni para kanoman potangke teng dinas. Bagus diprayogakno anggonmu lungguh. Tumbak cemeng Sabda tinibalan dalem Kanjeng. winantu nggonmu sowan. Pangestu panjenengan anggenipun kawula dherekaken Gustiwati boten wonten alangan setunggalipun napa-napa Kanjeng. Sisan gawe kewajibanmu kepiye? Saderengipun kula matur mugi wonten kalepatan wong gumpang sami Kanjeng. Gedhe papuraku kanggo sira. Anggenipun kawula jaga gedung pusaka boten enten salah setunggalipun kaneman kang muciwani Kanjeng. Iya, prayogakno nggonmu lungguh. Wis tak akan dawuh. Bali Regyan Patih wis rawa. Lho niki. Durung pitaya jroning atiku. Yen to aku durung keprungu lawan aturira. Sepisan ngenani tentreme negara ana ing Kabupaten Hargapura dina iki kepiye? Duh Kanjeng. Perkawis tata lan tentremipun ing Kabupaten Hargapura niku ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem kemah ripah jinawi kerta raharja. Sedaya menika boten wonten alangan rubeda menapa. Lan bab perkawis wewangunan menika nggo sampun dipeni. Nggih nyuwun pangapunten. Wonten radosan ingkang dereng dipun wangun ning nembe kawiwitan menika dereng rampung. Butuhake Prabu. Mestinipun kados ngaten. Aja matik mangunggonmu arep nyuwun Prabu marang aku. Pira kang dibutuhake marang kawulaku ana ing Hargapura. Oh kados ngaten. Lho niki. Mesti kaget jroning atimu dina iki. Sira tak utus supaya maringi layang Ibrang marang
saka guru ana ing Hargapura uga ngumpulake akeh para nom-noman munggahi senopatine. Nuruji, pancen sedaya menika leres atur panjenengan. Rumaos getap manah kula sak sampunipun panjenengan utusan dhateng kula kang supados nglempakaken sedaya prajurit lan para punggawane negara kang supados ngadhep wonten ing ngersa Ampyandang. Yektosipun wonten wigatos menapa to Kanjeng? Lah, iki lho Teh. 7 dina sing wis kelakon Teh. Bebasan aku lungguh ora jenak ngancekno tengah wengi isine mung pisak-pisi datan bisa turu mung mikirake kahanan kang bakal dumadi ana ing Kabupaten Hargapura Teh. Duh Kanjeng, ing ajeng kula menika sampun matur dhateng panjenengan. Perkawis sedaya kawula dalem ugi sampun ngrasakaken enak lan kepenak makmur sedaya menika namung pangandika dalem ngaten. Ewadene panjenengan menika kok ngendikane kang kados ngaten. Lajeng ingkang panjenengan galih menika bab perkawis menapa? Ujarane rawat mbok bakul sinambi wara Teh. Iki dina ana ing Kabupaten Sanya Prenggo. Lumarepe Sanya Prenggo cagar bumi. Iki dina wis padha bedah Teh. Lah, sing blengketake negara ora ana liya mung Tanjung Anom. Sing dipandhekani ora ana liya mung Mandira Sudira. Saklasare cagar bumi aku nguwatirake yen to Hargapura bakal dadi rerehane wong Tanjung Anom Teh. Duh Kanjeng, panjenengan ampun waspan sumelang. Mbok menawi Tanjung Anom menika badhe ngerehaken wonten ing Kabupaten Hargapura. Kula lan sedaya prajurit badhe tanggal jawab perkawis menika katentreman ing Hargapura ngaten. Sira aja nyepelekke perkara iki Teh. Yen to Mandira Sudira dina iki lek gawe kinudanging dewa. Ora ana sawijining kawula sing padha wani ngadepi Mandira Sudira Teh. Apa alane yen to aku nguwatirake kahanan ana ing Hargapura. Sopo kae? Wisraya. Kapiye? Dadekno karana aku Senopati Tanjung Anom. Dina iki nek pancen Hargapura ora gelem dadi telukane wong Tanjung Anom, Hargapura bakal tak gawe geger. Ora kasunyatan ana sak pengarepaku. Ning atiku duweni kapitayan. Sing wani aku ora ana liya mung Mandira Sudira. Mesti bener. Kajakno prajurit ana sak paragan dina iki. Pangestu karo suh. Prajurit. Sampai pengitu aja. Hati-hati. Aku pengen ngerti sak sapa kowe. Wani mlebu ana ing Kabupaten Hargapura. Yen to pancen durung ngerti bakal dak menehi weruh. Iki Senopati Lodantaka saka ing Tanjung Anom. Wong saka ing Tanjung Anom. Ya, Bali sapa? tebongake wae. Wisopati aku kalputine panguwasa ana ing Hargapura. Patih Hargapura. Wisopati Oke, larapake aku ngadhep ana ngresane Wrisaya. Ing pengangkah Hargapura kudu manungkul lan Tanjung Anom. kowe bisa mungkah ana ing Hargapura. Waton aku bisa mati ana Pak. Oh, lakon mati.
Bali wae, Bali ana ing Tanjunganom yen to wis kelakon harga pura manungkul lan Tanjunganom. Oh, kaya mangkon. Tempo kaya papan kene sing mati aku apa? Tebagan kamu ajur sak. Oh, iya. Oh, iya. Oh, pancen sedaya menika leres atur panjenengan rikala semanten. Ing dinten sak menika ing Kabupaten Hargapura karawuhan pawongan saking ing Tanjung Anom. Senopati Lodantaka. Lodantaka. Lho, Ji. Apa karepe Lodantaka? Kepengin sanget mlengketaken ing Hargapura. Jur. Kula saha ndadosaken peperangan. Kula menika kawon. Wita. Puji. Iso kok katon tak tantange lho Lodantaka. Sibuk karno piye? Kanjeng. Amargi panjenengan menika sesembahan. Mila saking menika panjenengan kula aturi menggalih sarta ginakaken tirta kawicaksanan dalem. Yen to aku ngerti kawulaku akeh sing dadi korban. Apa jaraku lungguh jegan sira tumpah. Ora mikirake kawulaku Hargapura te. Nek mikiraken nggih mikiraken. Ning panjenengan kedah mboten sisah maju peperangan menika mboten susah. Yen to ora aku semaju ana pabaratan jur sapa te? Menapa panjenengan menika kasupen? Panjenengan menika nggadahi putra kekalih Widakdolan Widarpa. Widakdolan Widarpa. Lho Ji, jur ana sambungane apa? Mestinipun saged mbalekaken wong saking ing Tanjung Anom ngaten. Teh, Lho Ji, kowe aja ngino marang putraku. Putraku iki dina lagi wae mapan ana ing bangku pamulangan. Ngasu kawruh parangan tatananing negara. Putraku sakloron bebasan durung ilang rempuyange. Durta ajoke minangka dadi jago liring kulit. sinaosa putra dalem menika dereng pupuk rempuyangipun menika. Ning kula pitados perkawis kasekten menika nglangkungi tiyang sanes-sanesipun ngaten. Apa putraku sakloro bisa oleh gegaman teh? Wah, menapa panjenengan menika mboten pitados? Babar pisan aku durung tau weruh kepiye soleh gegaman marang putraku sakloro teh. Oh, panjenengan kepengin bukti? Mula dina iki enggal-enggal timbalana putraku. Oh, kados ngaten. Ini, ker, biar bola jago. Aku rindu. Patut lamun nulutan presesama lenulutan presesama Ini bolon pulau Kanjromo. Kaget jeneng sira tak timbali supaya munggah ana ing ginangaken lagung dina iki. Ketap tratapindhanipun sinampen gelap nembe kemawon kula wonten ing kasatriya ngudi kawruh ngenani bab pemerintahan. Dereng sawetawis dangu wonten rawuhipun Paman Patih kang supados nimbali kula ngadhep wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Duh, Kanjeng Rama. Iya. Menawi to ingkang putra kekalih nggadahi lepat tumrapipun Kanjeng Rama pidana menapa ingkang panjenengan badhe dawuhaken dumateng kula parendhiri sekadang kula Kanjeng Rama. Ger, bicar Kula bola saged jago. angayai Kanjeng Rama. Aja kratuk atimu kegejan panambamu. Jur Rama nimbali kajeneng sira
sira luput mungging pun Rama ora? Boten Kanjeng. Ora. Lajeng niripun kados pundi Kanjeng? Pun Rama bakal Brakasuta ngenani negara ana ing Hargapura dina iki. Oh kados mekaten nyumanggaken Kanjeng. Hargapura dina iki bakal dirahake wong-wong saka Tanjung Anom. Hargapura badhe dipun rehaken yang saking Tanjungan. Iya. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Sira minangka dadi tuwa-tuwangganing para saka guru sing tak pitaya. Besok sak lengsere Rama uga sira minangka dadi sembahan ana ing Hargapura. Pun Rama dina iki utusan marang jeneng sira. Balekke wong Tanjung Anom dina iki. Oh kados katen Kanjeng Rama. Namung nyuwun puja pangestunipun Kanjeng Rama ingkang kula. Batu milik pangestu kanggo sira sedaya. Parat-jerat Ratap jurati sawise tinggal para putramu. Dina iki awat-awatana saka kadohan putramu. Oh kados ngaten nyuwun tambe pangestu. Ayo Di, ayo Di. Gagrah ana sak tenging dedalan. Mepalangi nggonku mbujung klan Wisopati Patih Hargapura. Sapa kowe wong sak? Widarpa, sekadang widak Widarpa. Widarpa widak yo. Ngertenono. Iki Senopati Lodantaka saka ing Tanjung Anom. Dadi kowe Senopati Lodantaka saka ing Tanjung Anom. Bener widak lan widak. Yen to Paman Patih ora ketanding kelawan sliramu, ning aja gembelo sakwise sembalekake Paman Patih. Ngertenono? Aku parandene sekadangku sing bakal balekake kowe sak kloro. Wah lho. Tak jaluk peranganing prajurit aja nganti wani kelawan Senopati sing Tanjung Anom Lodantaka. Ngertenono? Akeh Bupati Pamencat kang minangka dadi reh-rehaning Tanjung Anom pisan kaya dening Mintapura pindha Tunjungpura kang angka 3 cakar bumi kang pungkasan Hargapura nganti kowe bangga ora bakal kuwawa mungsuh kelawan Lodantaka. Aja mung kakehan gemedhe pangucap. Yen to aku parandene sekadangku ra iso mbalekake kowe sak kloron. Wong aku ora ngonangi padange. Oh, tentake ngono Gemuyu ke bisa merjaya kelawan sekadang. Ning ngerteno. Waspadake. Wait! Lodantaka. Ojo gemuyu ana pengarepan. Ngerteno. Widang bojeng. Urip ana ing papan iki. Ojo legani aku. Kurang ajar. Ayo. Kok klimbang-klimbung kowe iki cek mani winten. Kena mana? Ayo winten. Ojo tak anggap kalah karo kowe aku. Iki.
Sajroning
panggung niki le ndoro kersane nek joget iku nyut-nyut ngoten le. Kontra. Je, rumasen jenengan napa? Lho nek menika yang ngono iki kudune ya sing ati-ati wedine nek pleset ke dalan wae. Ah, blundung saiki. Yo, ora dadi ngopo pancen iki. Kahanane iki sing kaya ngene. Mula bingung sing tak jero. Aku kepengin nganti kelawan kowe-kowe kabeh mraksowane mrene ngesane Kanjeng. Mergo apa piye? Pesawetara suwe. Sepisan aku kapan kelawan Kanjeng Rama. Sing kaping pindho niku yo. Aku kepengin nyuwun kelawan Kanjeng Rama supaya Kang Mas Sutresna iki enggal diluwari saka pakunjan. Kok kados mengaten, Ndoro? Wis yo. Jeh, nek kados mengaten monggo kok dirakaken. Dadi kaya ngono ae piye. Saka rumangsa punggolku dadi sambang dalan. Mengapan ana ing Gunung Kipas kene? Ora kaya adat lumpiah. Apa kabeh wong ana ing sak kiwa tengening Gunung Kipas kene suwet. Kang lumaku ngliwati ana ing Gunung Kipas. Yo. Kok menawa wae wong-wong desa kae wis keprungu kondange Sukendra kang mapan ana ing Gunung Kipas nganti sak temah ora ana salah sawijining menungsa sing liwat ana ing Gunung Kipas kene. Mapan polisi ana menungsa sing liwati ana ing dalan Gunung Kipas. Manggo dhisik, Sarah. Yen deleng sandang penganggonmu ora kaya wong-wong desa kae sing mapan ana ing sak kiwa tengening Gunung Kipas. Tenane sapa kang dadi arane? Disrawengake wae. Aku Waryanti. Warian. Iso. Saka ngendi kok kan? Sing samestine ngono, aku saka Hargopura. Kabupaten Argopuro kah? Iso. Kamangka Argopuro lawan Gunung Kipas ki adoh. Lho kok kowe iki ngliwati dalan Gunung Kipas ki? Mengko dhisik ki sana. Iya. Mong aku kepengin ngerti, sapa to sliramu kuwi? Dadi kowe iki durung keprungu sapa jenengku? Kenang apa papan dunungku mapan ana ing Gunung Kipas ki? Yo. Srawungke aku Sukendra. Sukendra. Iya. Yo aku sambang dalan kang mapan ana ing Gunung Kipas. Oh. Nek ngono sing duweni panguwasa ana ing Gunung Kipas kuwi Sukendra. Iya. Ora tak selaki, yo aku iki menungsane. Mergo aku bosen nggon urip ana ing Karang Pradesan. Mula bukane nganti aku kaijenan ana ing Gunung Kipas iki. Sukendra, sarene sing duweni panguwasa ana ing Gunung Kipas kuwi ora ana liya, ya Sukendra. Aku Waryanti, arep numpang liwat. Daryanti, Iso? kowe iki arep liwat mbajutke lakum. Nek perkara kuwi gampang. Wong betheke aku kepengin njaluk sandang penganggonmu ku. Sukendra, Ana lah kok penak tembungmu? lho. Piye to? Aku entuk liwat, Ya, nanging kowe njaluk sandang penganggo. bari kudune kaya ngono. Saben wong desa kae liwat ning papan kene, bondone kudu diwenehke kelawan aku. Nek ra gelem menehke kelawan aku, ya kepeksa aku kang dadi watu sandungan ora bakal tak taringi liwat ana ing dalan kene. Sukendra, Ana sandang penganggoku iki ya. sing maringi Kanjeng Ibu. Sok sapa wae sing arep jaluk agemanku ora bakal tak weni. Sik.
Kalung mok iki anyar ketoke. Iso. Lho kok iso? Lah mula saka kuwi. Nek bondo donya ora mbok wenehke ora dadi boyo pangop. Kaki tampi wae aku sing duweni rasa ngeman kelawan kuwi. Iki panyunanku iki gampang. Kowe uga bisa ngudanani. Kok Kowe bakal tak wenehi dalan kanggone kowe mbacutke nggonmu lumah. Ning ana syarat lan saranane. apa sing dadi syarat lan saranane? Ora bondo donya sing mbok duweni iki ora. Ning gelem kowe iki tak pek minangka dadi bojo. Aku? Iya. Mbok pek bojo. Iya. Piye to? Kawiati. Kowe iki tak bedak-bedake kelawan wong-wong desa kae. Saben wong desa kae ra gelem mulungke bondo lan donyane mestine bakal tak pateni ning papan kene. Aku iki minangka sambang dalan wis biasane aku iki mateni kawan mulung. Sukendra. Ono Tak meni ngerti. Kowe njaluk sandang penganggu. ya Ora ndak meni. Lah kok malah njaluk. Aku kudu dadi bojo. Wariati. Senajan to lagi sepisanan ketemu kelawan kowe ning saka rumangsaku Wariati. Menungso sing liwat ana ing sak kiwa tengening Gunung Kipas. Ora ana ayune kejaba mung kowe. Mula ya Wariati. Sithik wae wis to. Nek pancen kowe iki ra gelem tak pek minangka dadi bojoku. Kok iya gelem ladeni kelawan aku, ya. Sangsaya tranyak tembung. Wis to. Angel menit priye bae. Ono Tak kira kuwi ora gampang mereka kowe durung bisa nampa apa kang dadi seni-seni atiku mergo iki lagi sepisan ketemu kelawan aku. Urung tan wurunga saben kowe iki cedhak kelawan aku, mestine nuwake tresnamu kang tok mbok tujokke kelawan aku. kabeh mau dudu watake Warianti tak kandhani. Sragen tenan. Ora. Sapa manis kaya Gawe
akeh kanca ruwangku kang tumeka ana ing papan iki. Ayo. Sithik aku ladenon. Aku sing iman lawanku. Sukendra. Ana Kowe tansah ngeduyu. Iya. Kepengin duweni Waryanti. kenang apa wae. Sukendra. Kena. Kena kowe duweni Waryanti. Nanging ana syarat lan sarana. Waryanti. Dadi kowe iki duweni pitukon kanggone kowe iki gelem leladi kelawan aku. Bisa? Ayo. Apa kang dadi pitukon? Sukendra. Ana Yen to pancen Sukendra bisa nampani slendang wasiat iki. Waryanti trimo ngladeni karo Sukendra. piye? Nggonmu ngadepi kelawan Sukendra. Mung wujude selendang. Waryanti. Ora bakal nggonro kanggoning Sukendra ngadepi kelawanku. Mula mumpung durung ana panggobanan antaraning aku lan kowe. Ayo. Ladenon aku. Apa aku kudu raoso kelawan Sukendra, ana bola-bali aku wis ngandhake. Iya. Aku gelem ngladeni karo kowe. Yen kowe bisa nampani slendang wasiat. Yo, nek apa kang dadi kapanmu kowe ngono, bakal tak ladeni. Ayo, tampake piandelmu wujude slendang sing mbok cekel. Tampake ana ing sajroning jajane Sukendra. Sukendra ora bakal mundur ngadepi lawan. Ayo, Blake dadamu. ayo. Waduh. Sukendra. Ayo, Waryanti. kowe kepengin duweni Waryanti apa ora? Ya, aja mongso senengat. Aku bakal ngrawuso lawan kowe. Ayo. Selamat meninggalkan. Aku lumpuh, waduh Waryanti. Apa? Senajan to wujude mung slendang, kasunyatane aku ora duweni daya kekuatan kanggone aku kepengin cedhak lawan. Yo, Waryanti. Aku ngumaksani kalah ngadepi lawan. Mbok iya kowe iki meneh kanggone aku panuripan bajutke lakuku. Aku ora bakal dadi sambang malih. Aku arep ninggalke gunung kipas kalamun kowe iki meneh sepuro kelawan aku bari. Sukendra, Ora apa kabeh tembungmu sing kaya ngono kuwi kena tak percaya? kalamun aku mlenjani janjiku kelawan kowe Waryanti. Samu barang apa wae sing mbok wenehke kelawan aku bakal tak udanan. Nanging aku njaluk panguripan kanggo diriku. Sukendra, Waryanti. sakwise aku ngerti tembungmu sing kaya mangkono. Tukul rasa welas ana sajroning atiku. Sukendra, Waryanti dudu jagaling menungso. Kula Waryanti bakal ngusadani kelawan Sukendra. Kaya ngono. Iya ya. Sakwise kowe ngusadani kelawan aku, sak temah aku bisa waloya kemain jati. Aku ngakoni senajan to kawujudanmu wanita ning pindaning kaya dening dewa kang ngawijawantah. Ning kagitan kowe wae ya. Mung aku iki nuwahke tandha pitakon sajroning ati.
Kamangka saben aku dadi sambang dalan. Ora ana salah sawijining menungso sing bisa wal saka ing tangan. Ning kasunatane mung kuwe sawiji. Saya ki bisa ngalahke kelawan aku. Tenane kowe ki sapa? Sukendro. Pancen aku putrane Kanjeng Rama Wisraya. Nanging nalika semono aku digolwentah kelawan Ibu Betari Lestianingrat ana ing kahyuwangan Salendra Bawana Sukendro. Dadi cekak cukupe kowe digolwentah kelawan Sang Betari kang mapan ana ing Salendra Bawana. Pancen Layak to layak. Jebul kadyasanmu luwe kabedane kaya ding Betari kang mapan ana ing kaya. Iya. Laryanti, lagi tang piye wae nilake grupan wong kelawan kowe bakal tak weni dalan kanggo ning nggonmu arep mbajuke lakumu tumuju ana ing ngarepku. Sukendro, Kaya kowe kuwi isih nom tur bagus. Ora pantes yen to kowe kuwi duweni tumindak sing kaya mangkono. bajur sing mbok karepe kaya piye? Mula Sukendro, aku ngepengenake yen to Sukendro kuwi bakal tak angkat minangka dadi anak angkat. Aku mbok dadekke anak angkat. Iya. Kanjeng Ibu Waryanti. Rumangsa seneng sakjroning atiku. Lagi tang piye wae mung aku kepengin mareni kabeh tumindakku minangka dadi sambang. Saya Kanjeng Ibu Waryanti gelem ngangkat minangka aku dadi putra angkat. Mula Sukendro, ora susah kesuwen. Ayo derekno aku tumuju ana ing Kadipaten Hargapura. Tinemu kelawan Kanjeng Rama Wisnu. Iya Mas. Rama Pangeran Sepuh Gonowilo. Kasinggihan paring dawuh nggih. Rawuh jengandika dhateng ing pesanggrahan Tanjung Anom. Menapa sami kalis ing sambika lara. Kados pikantuk pangestunipun Anggir Manggala Yuda, nggih kula nderekaken dhateng panjenengan kalis ing sakara-kara. Kapara kula ngaturaken saklam taklim mugi katampi. Katampi saengga jimat nanging boten katalumpen. Salam taklim kula mugi katur dhateng resanipun Rama Sepuh Gonowilo. Katampi ndadosaken teguh kahyuwananipun tiyang sepuh. Nggih. Sawentawis panjenengan kula aturi lenggah ngesti dawuh. Apa jembuana? Dawuh dalem tinimbalan. Rawuh jengandika namung salam taklim kula mugi katur dhateng Rama. Oh, ngaten inggih. Sampun kula tampi mugi dawaos sami-sami. Ning boten katalupen ugi sak salam taklim kula punjuka wonten ngersanipun Nak Mas Manggala Yuda. Katampi mugi andadosaken jimat Rama sawentawis panjenengan kula aturi lenggah Mangesti dawuh pangandika panjenengan. Senopati Lodantaka dawuh tinimbalan kula Sang Manggala. Suwanmu marak mangayun jroning pesanggrahan Tanjung Anom. Mongko ing sekawit sira dautus tumuju ana ing Kabupaten Hargapura. Nedya mlengketake Tanjung Anom parandening Hargapura. Nyadong duka ingkang agung. Sedaya kula sampun hanetepi wajib. Tedhak wonten ing Hargapura mlengketaken dhateng Wisraya. Nanging
Sang Manggala sedaya kala wau boten sinangguh enteng jalaran. Wisraya punika bangga dadosaken pasulayan ning emaning Sang Manggala. Sedaya para prajurit saking Tanjung Anom ingkang kawula lihat sami kalindih yuda Sang Manggala. Mundur saking madyanipun peperangan. Lodanto Nalika mongko sira sawijining senopati sing dadi anung-anunging kabeh para sangyanging kawula ing Sangran Tanjung. Akeh para raja bupati kang sira takut, kang sira blengketake. Nanging wektu dina saiki sira mungsuh marang Risrawa bupati ana ing Hargapura. Ateges cabar nggonku duweni gegayuhan kepengin jembarake marang kawibawan Tanjung. Sang Manggala Yuda bab perkaris Wisraya patih wonten ing Hargapura punika sinangga enteng musah dhateng kula. Nanging wonten ing Hargapura punika wonten Senopati Anung Hargapura ingkang tatak tangguh tanggem sa tanggon. Boten wonten ingkang kuwawa nandingi dhateng Senopati Hargapura ingkang asma Widagda dalah Widarba Sang Manggala. Widagda lan Widarba Senopati ana ing Hargapura. Kalsan Sang Yen kaya ngono peranganing Senopati Tanjung Anom wis ora bakal boten kuwawa Sang. yen kaya ngono Senopati Lodanto aku keng bakal cedhaki marang bupati ning Ayo ngene iki lho jengen wong tuwa dirawuhke ning mung sak dapur bebasan cagak. Nanging ora kasenggol. Rama Anggir Manggala Yuda Sudira. kenging menapa panjenengan nyandhet dhateng lampah kula. Kula kepengin sanget nemoni senopati saking Kabupaten Hargapura. Saderengipun nyuwun sewu. Ngantos kula nyandhek kalih Anggir Manggala Yuda Sudira niku kula ngemah. Merga menawi kapetung sedya lan karsa niki dereng wancinipun Anggir Manggala Yuda Sudira cancut taliwondo. Sinaosa Senopati Lodantaka sampun matur menawi Tanjung Anom boten kuwawa ngadepi kridane Senopati saka Hargapura. Nanging nggih katurane mut kathah jago ingkang kalenggan menika dereng dipun ongas saklebetipun gelanggang payudan. Nggih, menika kepara leres aturipun panjenenganipun Kakang menika wonten kersa mboten. Lah kejaba Kasunatan wontenipun Tanjung Anom menika tasih kathah sanget raja senopati ingkang dereng majeng wonten ing pabaran. Rama Pangeran Sepuh Danawilapa dalah panjenengan Rama. Anggen panjenengan nyandhet amargi wonten peranganipun Senopati dhateng ing Tanjung Anom ingkang dereng majeng wonten ing Palap. Lajeng Senopati kula wau sinten ingkang dereng majeng? napa sawetawis kula dipun keparengaken rembagan kalih pinisepuh wonten ing Tanjung Anom. Menawi toh sedaya kala wau wigatos sanget monggo dipun rembag kados pundi prayoginika. Nggih, Mun Anom. Akeh ing senopati ing Tanjung Anom kang kalungguhan iki durung
kaongas jroning glanggang payudan. Nek saka pinemune Adi Jimbonanom terus sapa ya sing patut ngono saka panudinging Adi Jimbonanom ki sapa? Kula menika tasih nggadahi pandumuk kaliyan sedaya para senopati ingkang pinuju duwe jago ing Tanjunganom menika lak tasih. Kadosta wontenipun Candrana lan Tosidana. Candrana Tosidana. Ya, menika rak piyambakipun menika senopati. Yo yen ndak pikir kaya tinemu nalar. Najan to wong akeh kae jare ngarani Candrana Tosidana kae wong apa lek. Nanging wong ki aja ndeleng saka glagat lan pasuryan. Kasunatan kasektenipun Candrana lan Tosidana, Candrana menika saged ngambah dirgantara dene Tosidana menika saged ambles bumi. Nanging ya Di, kinuwun sewu supaya ngelak laku perkara perang ki bisa enggal karampungan sediane Angger Manggala Yudha Sudira iki lakon. Aku ngegohke sing kudu maju perang ya kuwi Sutresna. Menawi panjenengan menika dawuh ingkang wajib dados senopati wonten ing Tanjunganom menika kedahipun pun Sutresna. Menapa panjenengan menika mboten ngemuti? Bab apa ya, Di? Ing wedal menika Sutresna menika lak wonten ing dalem pakunjaran. Awit kesalahanipun utawi kalepatanipun pun Sutresna menika saben-saben piyambakipun menika dados senopati perang mesti piyambakipun menika wangsul tumuli kanthi mbeta wontenipun boyongan putih. Lah ya perkarane iki nganti aku duwe go kang bisa ngrampungi perkara iki Sutresna. Sapa to sing ora ngerti marang Sutresna? Bebasan baguse kaya dening dewa. Kula pitados. Nah, mongko ujaring para pinter sekti tanpa aji menang tanpa perang. Aku duweni panggerba menanging perang iki dudu perkara akal nanging kudu nganggo akal. Oh, boten betahaken akal ning kedah betahaken akal. Mula saiki sawutuhe Purba lan Wasesa ndak aturke marang Angger Manggala Yudha Sudira kira-kira sing pantes katuding minangka senopating Tanjunganom ki sapa? Rama Pangeran Seput Tanawila. Menawi toh panjenengan ngucap ngrasani kalian anak kula Sutresna jroning penggalih kados dening igit-igit. Sebab menapa? Sampun pinten-pinten kabupaten ingkang dados telukan dhateng ing Tanjunganom. Sareng Sutresna majeng wonten ing Palagan. Boten saged ngrampungi damel kaporo piyambakipun. Nengenaken dhateng kapribaden, ngiwakaken dhateng pranatanipun negara kados dening Sutresna. Mila saking meniki menawi to panjenengan nyongolaken dhateng Sutresna, kula boten sarujuk. Kula sepet nyawang dhateng kawontenanipun Sutresna. Nyaten nggih, monggo nggih. Nanging katurane mut perkara niki perkara negara. Aja digandeng celengke perkara negara karo kapribaden. Yen aku ngegohke Sutresna kang kudu madeg senopati kaya-kaya Angger Manggala Yudha Sudira kabotan, apa selawase karsane Manggala Yudha Sudira iki bakal gagar-wigar. Ya saiki ngene wae. Damar mancung cinupet yen Adi Jimbun iki ngresake keng pantes magut senopati iki Candrana Tosidana ya ora apa-apa. Ning mbok yo aku nyuwun lilah. Manggon perkara iki
Manggala Yuda Sutresna kudu melu cawe-cawe. Nggih. Rama Pangeran Sudara menawi to panjenengan matur perkawis peperangan antawasipun Argapura dalah Tanjungan. Anak kula si Sutresna kedah nderek cawe-cawe. Nanging tumindak sarta pakartining Sutresna menawi kados mbiyen ingkang sampun kelampahan Rama Pangeran Sepuh Danawila menapa wantun tanggel jawab perkawis menika niki sing kula enteni pun to nek enten napa-napane saya Sutresna damel wirange Tanjunganom damel wirange Anggir Manggala Yuda Sudira kula mangtutuh kaya dening wong utang nggih. Nini Sutresna Jawa katimbalan. sejak ana pigati sing ijeh sumimpen jroning atimu yen to pancen tetela sira matur marang panjenenganipun Rama Wedi wektu dina saita keparengake. Inggih. Menika leres Kanjeng. Kula menika kakang sanget kalian sekatah kula Kang Mas Sutresna. Pramila kula nyuwun kanthi sanget dhumateng panjenengan supados panjenengan menika ngluwari Kang Mas Sutresna saking pakunjaran Rama. Oh, ngambet penggalihmu merga kowe mikir marang arakamu Sutresna sing tak papanake ana ing dalem pakunjaran. Menika Daya-daya kowe kepengin ketemu marang Masmu Sutresna. inggih menika saestu. Yen kaya ngono timbali sangga ing pakunjaran sing ngadhep kesane. Terus ngaten kepali nuwun pamit. Nggih. Napa Anggir Manggala Yuda Sudira boten kuwawa ngaturi pirsa dhateng Kang Putra. Rama kula ngertos dhateng anak kula Pangeran Sutresna pancen satemening igit-igit ati kula dening panjenengan ingkang kagungan panyuwun kedah nderek cawe-cawe perkawis menika mila saking menika panjenengan kula aturi muga dhateng ngaten nggih matur nuwun tole bocah bagus bocah jelunet Sutresna ndika kula Eyang wis winanci sira kudu mbuktekake rikalane aku nyuwun pirsa marang sira kepengin mujudke gegayuhaning ramamu. Lah, iki dina Tanjunganom wis lakon campuh perang gedhe. Mungsuhe wong Hargapura. Saka kersaning Eyang Sepuh keng patut blengket Hargapura ora ana liya mung kejaba Sutresna. Nggih ngoten niku. Nggih, Jimunana. Nggih, kula. Dene keng sira ngegoake keng kudu magut Senopati Tanjunganom Candranata Sidana enggal gelak laku diaturi pirsa ya. Oh, ngaten nggih nggih. Pangestu kula suwun. Pareng kula ngaten. Rodan Noko. Pacak baris derek Ki Akulapati marang lakune Sutresna lan Candranata Sidana. Kados ngaten nggih. Wis tak nggih. Sapetara nyuwun pamit ya. Inggih atus. Nini. Ngene. Sira ndak kanthi derek Rama manjing ngene sanggar palenggatan ngiras pantes. Nyuwun marang panguwasaning Gusti. Arakamu Sutresna supaya bisa kasembatan nggone blengketke ing Tanjunganom lan. Menawi kados ngaten monggo kula. Ayo.
Tunggu dhisik sedulur. Kok jeneng aku ngapi tambui marang sliramu iki ora? Lagi sepisan iki aku ngerti marang sliramu. Mburi saka ngendi lan sapa sing dadi aranmu? Disrawungake wae. Aku Senopati Hargopuro. Waryanti aku. Oh. Dadi Senopati Hargopuro sing jenenge Waryanti iki sliramu to. Waryanti Apa? ditepungake. Sutresno Senopati Tanjung Anom aku. Sutresno. Waryanti, sakwise ndak paring ngerti nek aku Sutresno Senopati Tanjung Anom, kaya dening andhong atimu ana kawigaten apa? Sutresno. Heeh. Ya mbok menapa kanthi dalan iki. Ora ana peperangan maneh. Tanjung Anom lan Hargopuro. Sing mau teges kepiye Waryanti? Sakwise Waryanti bisa tinemu Senopati kang aran Sutresno. Heeh. Luluh otot bebayuku. Kang tegese Sutresno. Waryanti tresno klawan Sutresno. Tresno sing kepiye? Sutresno kanggo nyapih peperangan Hargopuro lan Tanjung Anom. Waryanti dadi juru pedamai. Sutresno gelemo dadi bojone Waryanti. Dadi bojomu? Iso. Waryanti, kok aneh kowe iki. Waryanti antarane Sutresno iki mungsuh bebuyutan. Hargopuro antaraning Tanjung Anom. Ning yogine keswaniku mecap lan nembung nek aku kudu gelem dadi bojomu. Waryanti? Apa? Yo, aku gelem dadi bojomu. Ning aku duwe pamundutan. Apa sing dadi pamundhut? Nek Waryanti bisa ngalahke Sutresno, aku gelem dadi bojomu, Waryanti. Nek ngono kuwi kena kaeman. Sutresno. Kemanut apa? Piye? Kemanut lawan Waryanti. Dadi bojone Waryanti. Manut? Iso. Manut dadi bojomu? Iso. Sudi apa? Sutresno benaran. Jebule kowe licik, Waryanti. Peperangan durung ana sing kalah menang kok. Kowe nglimpe kongguri aku kok bondo. Sutresno. Ya. Sepisan maneh aku takon karo kowe. Kowe gelem dadi bojone Waryanti apa ora? Ya. Rene aku wis dadi restan bandan Waryanti. Kabeh wis kepojoking swasana kepepete kahanan. Umum aku bangka ora bisa. Ya. Waryanti, kapeksa aku saguh dadi bojomu. Saguh dadi bojomu. Apa ya ana lan tumon calon bojo kok dibondo? Aduh emang ta. Waryanti, Sutresno. wis mantep lan madhep nek sliramu tresno karo Sutresno. Gedhe rasa tresnaku klawan sliramu Sutresno. Waryanti, Apa? kanggo tandha bukti aku terus kudu kepiye? Sutresno. Heeh. Kowe gelem dadi bojoku. Heeh. Tenan. Heeh. Sutresno. Yo, mbok menawa kanthi dalan Sutresno gelem ngadeni klawan Waryanti. Iya. Iki kanggo nyire peperangan Hargopuro lan Tanjung Anom. Waryanti, kabeh kanggo mantepke marang atimu dimen sliramu ra gawang-gawang. Nek aku gelem dadi bojomu lan garwamu, aku bakal sumpah ana pengarepanmu, Waryanti. Apa sing dadi sumpahmu? Ing besok lamun toh aku silak ing janji
aku tresnani lan dadi bojomu luwih becik besok aku ora ngerti padang jagat. Nanging kowe percaya ning aku ora. Jebule gampang Waryanti ndak apusi. Dewen aku bisa uwal sangka tanganing Waryanti. Bisa lunga sangka pangarepane. Mripatku. Loh. Kok peteng? Loh. Magrib. Ning isih padang kok peteng. Sutresno. Loh nek ngono aku to. Mulane. Wong duwene enak adoh-adoh kene kono kok emoh kuwi lho. Enak niku nek seneng to ya. Ya dipaksa kok. Wong seneng kok dipaksa. Nek ora percaya takok Gondo. Pripun? Barang peksan iki enak. Tenan do. Gondo ajik wis seru. Napa senenge niku dipaksa to, Yang? Ya kudu dipaksa. Nek kangge kula kok mboten to, Yang. Tresno niku lambarane ati kang suci. Ki nek biyen nek saiki ora. Lah sakniki kula wuta niki pripun ya? Lah pengin mari apa ora? Nggih. Lah nek pengin mari, coba wong sapa to sing ora ngerti Sutresno? Umpama tak golekke dukun sing iso nambani kowe kira-kira opahe apa? Nggih. Kula badhe janji lan sumpah Yang. Lho. Nek kula nandhang gerah wuta niki wonten sing nambani uta kula saged mari terus nek lanang badhe kula aku sedulur Sinarawedi nek wedok utawa wadon badhe kula pundhut garwa. Sik, umpama sing iso nambani iki wong wadon ning wong wadon iki wis tuwa. Senajan toh tuwa elek dikempong perut kula sagu. Tenan iki? Sagu. Rantin tak golekno dukun le. Diem bener jenengan kulino nambani wong wuta Mbah. Saestu niki anu Mbah niki Nalendra wong sugih wong duwe derajat pangkat nandhang wuta. Prasapane sapa wae sing bisa nambani iki nek padon bakal dipundhut garwa. Lah klebu sampeyan wis tuwa. Nek pancen bisa nambani, sampean bakal urip mulya dipek bojo karo Den Mase Sutresno. Ya, sing penting mboten banji. Yo, perkara kuwi sing penting wedok tenan asli, Mas. Asli wedok ning wis tuwa. Nggih, tuwa. Mbok menawa mbok goleki barange wis angel. Najan tuwa kula enteni undang mati. Sago nggih, Mbah. Tenan tak ugemi janjimu lho ya. Pun ndak ditambani, Mbah. Wis mangsa borong ya. Nggih. Weca kuwi tak ibarate padha karo sabda. Nggih, ya. Kae sing bisa nambani kowe. Nika, Mbah. Nyedak mrene, Mbah. Mun mboten usah isin. Ala kaya ngapa tetep dadi bojone. Iki calon bojomu Sutresno. Janjimu tak cekel bakoh. Sampean ngapusi kula kok ya. Aku ora ngapusi, aku mau numpangi karo sabdamu. Ngendikanipun Yange tuwa. Kok Waryanti to, Yang? Lah milih tuwa apa milih nom? Nom. Ya iya. Wis ngene wae. Oh nggih. Waryanti. Kang Mas Sutresno. 1000 dalan
bisane sliramu cinaket sumanding karo aku. Merga sliramu tresna karo Sutresna. Tenan lahir batin. Lair tuwusipun batos kula tresna dhumateng panjenengan Kang Mas. Ya. Kanggo mantepke atimu dimen sliramu ragang gawang atimu, aku bakal sumpah ana pengarepanmu. Besok lamun toh aku silak ing janji lan mblenjani janjiku, seneng lan tresna kepin dadi garwamu, luwih becik aku gumandul sing tanpa cementel. Sutresna, nggih, wis winanci kowe netepi watak satriya. Nggih. Gandeng Waryanti wis bisa minangkani panyuwunmu. Saiki aku kepengin krungu pratelamu. Yen pancen Sutresna duweni panyuwun tumrap Waryanti, aturke aku minangka dadi paseksen. Ngaten Eyang, sendika dawuh Eyang. Waryanti, Kang Mas Sutresna. sepisan meneh aku mundhut tresna arep batin marang Sutresna. Nek pancen Waryanti dina iki tresna lair sing batin marang Sutresna, aku duwe pamurutan siji wae marang sliramu. Menapa to ingkang panjenengan suwun? Ageng tresna kula dhumateng panjenengan kula mboten badhe swala. Tenan, lair batin, aku njaluk bedhae Hargapura. Waryanti, ana tetembungan Jerbasuki mawa beo. Aja nganti tresnamu kang suci iki kapedhot mung karana panyuwune Sutresna. Wujuti, Nduk. Ngestakaken dawuh pangestu Sutresna, paring dawuh kula ya. Ya iki sing kena diarani menang tanpa perang, sekti tanpa aji. Lambarane si Waryanti. Gandeng iki wis surup Suryayu nuwun marang panguwasaning Gusti ben kasembadan sedyaning Waryanti gulung Hargapura ya. Monggo ndherekaken.